jejeg ing kayakinan kalis mring kadurakan. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Matius bab 7 ayat 15 tekan ayat 20. Mujudake sawijining kanyatan menawa ing jaman saiki tuwuh ngrembaka maneka warna keyakinan lan usaha-usaha anyar. Katone mun apik-apik lan padha janjekake urip kepenak, nanging ora mengkono ing sak temene. Akeh keyakinan-keyakinan lan usaha-usaha palsu kang geret manungsa kanggo bungkus janji-janji manis lan muluk-muluk, nanging tumeka mburine amung nimbulake sanggan kasangsaran wai. Sebut wai salah sijine yaiku prakara pinjol alias pinjaman online. Akeh wong padha kepincut janji-janjine kang nawakake cara mbalekake kang gampang lan kepenak, ananging tundhone jirit njlomprongake tanpa ana kaludangan kanggo bisa uwalan luar. Marga ora nemu solusi saka prakara mau, akeh kang banjur pilih nglalu kendhat ngentrengake pati. Gusti Yesus sing waosan dina iki wis mecakake bakal anane maneka keyakinan-keyakinan palsu kaya cecolo. Keyakinan-keyakinan iki bakal teko ngimingi-mingi para pendhèrèt dalem supaya padha ninggalake keyakinan marang Gusti Yesus lan ngetut dadi warga keyakinan mau. Kamangka keyakinan mau sak temene mujudake tangan tengene piyolo kanggo nyengsarakake manungsa. Nyilih panglimbang dek wingi, keyakinan-keyakinan iki padha nawakake dalan kang ombo jembar kepenak, ananging tundhone jiret nganggo kasangsaran. Dene dalan dalem Gusti nadyan ciut lan rumpil, ananging nekakake kamulyan langgeng. Bakal akeh keyakinan-keyakinan kang ngaku-ngaku minangka taler Sang Kristus, keporo ngaku-ngaku minangka Sang Kristus piyambak, banjur nawakake ngelmu-ngelmu kang saktemene geseh lan cengkah karo piwulang dalem Gusti. Podho diwaspada marang nabi-nabi palsu kang nekakake kang nekani kowe kanggo nyelamur minangka wedhus, ananging saktemene wong-wong mau mujudake asu ajak kang wengis. Blegere kaya wedhus kang alus nyemanak, ananging atine asu ajak kang wengis ndegirisi. Ngadepi kahanan kaya mengkono mau, para murid dalem Gusti kaelingake ora entuk nampa lan trima ngono wae. Apa meneh kanthi alasan mesakake lan sungkan, ananging kudu gelem naliti, biji lan nintingi sacor setiti kepriye asil kawusanani. Salah siji ciri keyakinan palsu mau katon ana uwohe saka akibati. Mula para pendhèrèt dalem Gusti kaprayo gakake nyetitakake kawusanane. Mula saka iku banget ing piguna para pendhèrèt dalem Gusti ngrunut alias ndeleng sejarah bab keyakinan-keyakinan mau lan mestekake ala lan becike. Para sutresna PLM kinasih permono, waspada lan wicaksana bisa dadi cara kita ngadepi maneka piwulang panemu gagasan usaha durjana kang asring teko nglembuk ngrimuk nganggo ulat padang es manis amrih gelem nyawiji ing kelompoke. Permono tegese nyetitakake temenanan keyakinan sarta usaha mau saengga antuk gambaran kang cetha lan gamblang bab sakabehi. Waspada tegese tansah migatekake prasangka ana niat ala lan siningit. Wicaksana tegese kanthi wening nganakake panglimbang bab ala becik sarta tuna badine. Sing wekasan kejaba teguh keyakinan mring piwulang dalem Gusti, kita tansah kaprayogakake nyuwun sih pepadang dalem Gusti jroning nganakake panaliti lan pambiji mring perkara-perkara mau. Saiki ayo padha mujuk. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus senadyan piyawon tuwung gerembaka pindha jamur paribasanipun, kawula pitados wiji bebener tetep badhe unggul kanthi tetep sumende mring paduka lan teguh ngugemi dawuh paduka. Kawula yakin temtu tetep wilujeng dumugi ing wekasan. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados semula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.